Jeruk lalap godhong waru godhong sono ya kenek godhong lambung. Belum lengkap rasanya keluarga besar Sekar Trimo kalau belum menampilkan kembali gembonge butone jaralan Kabupaten Banyuwangi tampilnya Dung Jolotot Dung Yudi yang mana bulan lalu mendapatkan predikat juara pertama Kang Jolotot penari terbaik se-Kabupaten Banyuwangi Festival 2018 kali ini kami tampilkan buat penjenengan warga masyarakat Kedung Rejo yang tercinta. Untuk itu Bapak Ibu hadirin yuk kita tonton bersama satu persembahan sendera tari jaranan Buto Utra. Sang dawat keliwat calmo moro calmo mati sabto moro bali mung karyaran sinten kang renggane sabteng wana agung tri basoro maling kemarai ngapara ruto dino wana wana candra ning poro diyu ya poro yakso tutuk mengok kaya dreaming tutuk ing gua siung modot dawane limang gepok netro mencorong kaya dreaming netroning singa barong kaya saing kata biang sang notagung yakso kolo terbuka hangawe beradio bolo ruto benowo pating galero, pating galereng suarane, pating galidrah solai yang mau cerondro kapyo akrak rindo ramai
Oh,
Ngapunten Bu, niki ratune karisma ngene iki. Butane guwah kang ya sungguh suarane kaya coba jenenge mau Mbak Yayu. Ayo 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 ayo. Tot, rantot. Dawo, dawo, dawo. Pate, pate, pate. Dawo, dawo, dawo. Namu enak kan mau aku ngumpetin ke disukung aku. Kayak lo rare. Dawo, dawo, dawo. Kayak lo cok rare nyapa tau di rumah si aku. Dawo, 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 dawo. Kayak lo rare, kayak lo ngomong nyapa tau aku. Uang barang ngomong. Ada kejut. Kopi nimbalan dawuh Kang Mas Prabu. Mangkung sudah. Saya bos. Maju nuwun. Oke, oke. Oh yes. Kados pundi Kang Mas? Lepung kedio kalau kedut nyadong dawuh. Kula pun nyadong dawuh. Saya siap bos, saya siap. Oke, oke. Mbak kabar wis mbok jawab. Lah kok aku kok ndang apa nyuk? Iya sak bangun tangmu kowe. Aku kudu. Nggih, kula. Sawan mohon ing antaraning sun. Ana ing kakon. Kiri samaran. Sekar kok sekar bimo. Sekar bimo le. Matamu iki prabu sekar delimo, tegal delimo. Oh, budek matane arek iki tembone. Ayo, Nang. Ngiri samaran. Dokmu. Lah iya. Ora iki karo tema. Akhir aso tuku. Sang mute. Ora krungu blas ledet kupingku kene kene iki. Oh, kowe dadi dalang sepisan malah budek. Tumo kamu apa ndang kamu ngene. Nyonyah biar arek. Arek-arek ndi? Jange. Cerone arek ada bakso. Eh, munyo, eh, lho bakso, bakso. Kenenyo, bakso, bakso. Wis tak dipangan dhewe, Dok. Eh, tak pangan dhewe jarno ae. Pati goblok karo menggung tengah. Karo bakso ra doyan. Eh, sate, sate yo. Wah, akeh satene iki. Oh, arek. Jajal celukan. Wah, atusan iki atusan. Ya, jarek. Ala arek gak iki. Duit kulo mlote tak tuku gula awakmu. Kandas Prabu, tegak ae cemot. Cimat tepuk den sesemban kula. Wonten parikados punapa anggenipun panjenengan nempalaken sedaya para manggala ning sekar Drima Kang Mas. Aduh, buco, buco banget itu kote. Tampan ono ya, teh. Oke, siap bos. Saya tapi dengan tangan dua. Semoga menjadi jimat ya, bos. Ya, oke. Jaya, jaya. Eh? Mau? Kok jaya-jaya lagi ono ya? Ambil sudut. Gue gak tak malah lemu guru. Wah. Kulo kekatan nyingkal Kang Mas. Apa yang cerita? Yeah. Kopi yang kon menoto, online kampian. Poro katyo polo ho. Oneng prampingan poto kuyop kukentot. Nggih sedaya para prajurit wonten ing Kadipaten Sekar Delima menika samya sayek saeka kapti
boten wonten ingkang nyimpang saking pranatan panjenengan, malah koso wangsulipun, malah nyengguyung jemejering panjenengan minangka dados sesembahaning para kawula. Apa bener kang dados kadhamu? Sampun dados sesanti kula jangga kula ingkang dados panerangipun mangos. Ya kaya ngono ku sing tak kala-kala. Kamas Didi Suryo menika tasih dereng trangkilen. Ingkang sampun dados padatanipun wonten ing Kadipaten Sekar Delima. Suka langen suka menika dados jampinipun sedaya para prajurit. Iki suka bari suka jampinipun kula. Aman. Monggo Kamas. Rama Santara pamanan poko. Nggih. Pacinan. Pasuka, ari suka. Awas. Hey, aku. Alon-alon waton kelakon monggo dipunlajengaken. Sekar Delima kang monggo pelajari babar wigati kang sedikit menika.
Gusto dipadakan kemarin sore budoyo Sekar Trimo Uri negara sanin batinku Cuma sering mempokan dati pengayapan yang poro kaulo Inan kue kabe durung waro kridaning pegonku ya lepegonku lepegon Iki kok nek rambok pegone tenan balik umur kok nyemplung kalenan iki. Ala patine seneng ta, kula seneng ta. Yo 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 yo. Biong aduh, biong aduh, holala, holala, halelo, halelo. Kodong ngabang gumoro yakso, ketia kala yudhi kwe ketut lan kwe sotek. Kwe kwe lho? Nah jenangmu sopa toh, tek? Hah? Iya tak lagi gendeng jenengmu rasa sopek siapa jeneng? Sopek Pak Haji Pak Haji Pak Haji
sutek diengkul mau anjlok kowe sutek su sutek etek diwaca ngene lho genteng prajurit goblok ya kita ora ngerti tanggap sasmita ratu kaya ngono kiprae ora ngerti nek ngelak iki padan ngelak iki lho arek aku ngelak ya cah aku ngelak wah banget pandrimaku ya ne segeri celeguk aku njaluk mangan aku njaluk mangan beras kuning njaluk karo piring njaluk lalap godhong waru lalap godhong waru njaluk lalap godhong sono ya kenek godhong lantoro ngombe aku ngelak di kendangnya jaluk ngombe kambuhe sing nom jaluk ngombe iya dat pasane dat loh batang urip omong giang garap wong dong rejo kena iso aku adikmu lho potongannya kaya ngene kaya potonganmu kaya suat bosok timbang kowe apa? Kaya batang apa? Batang lemuruh mawur ay ngapa? Kowe ini beli yang nosot gak salah mbak wey sak mene kira nuan sewu bu nge niki nek ngadi kerengi rahumum tarine juara satu sak kabupaten Banyu bene pak, iki bene kudanan, iki seneng aja yo iki boten kudanan, iki mengke tasik wonten reok tasik wonten gandrung tasik kuwata pokoknya dibare jam piro dok? Saiki karek sitok siap no majuan siap gerak ayo siap gerak arah itu ayo maju baris ayo tidak toh Thank you.
ngasto sekar limo dan parake dening Jaya Calodhok sanalika dadosna dhereng sekar limo. Thank you.
Thank you.
Oh,